Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala wa qala lan ngendika sapa As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad ing dawuh kaifa yakunu minal mu'minina mayyurdil makhluqina bisakhati rabbil alamin. Kaifa yakunu iku kaya apa yakunu atau hale, kaifa yakunu hale kaya apa yakunu ono iku minal mukminina setengah saking pira-pira wong kang iman sapa man wong yurdi kang ngridaaken sapa man al makhluqina ing pira-pira makhluk bisa khoti rabbil alamin kelawan bendune ay ghadabi rabbil alamin pangerane piro-piro alam. Masyaallah. As-Sayyid yastaghrib, yani nganggep aneh, nganggep gharib. Tenggene tiyang sing ngridakno teng makhluk tapi dengan cara nglakoni perkara sing dadekno ghadabir Rabb. Jadi maksudipun ya apa? Mosok tergolong mukmin sing bener, sing sempurna, wong sing nyenengno makhluke Allah tapi dengan cara ngerjakan sesuatu yang menjadikan ghadabi Gusti Allah. Semestine tiang mukmin niku pikirane cuman ya apa carane untuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ya apa diridhoni kali Allah Subhanahu wa taala. Enggak ngurus setelah itu boh makhluke Allah ini ridho atau enggak ridho, penting Gusti Allah taala ridho. Jadi jangan sampai orang itu nyeneng nono makhluk, nyeneng nono uang, tapi dengan cara ngerjakan sesuatu sing dadekno ghadabi Allah Subhanahu wa taala. Misale nggih, misale jenengan dijak rasan-rasan, diajak rasan-rasan kali sebagian konco, jak ngerasani tiang tertentu. Iki kalau sampean purun, kono seneng. Tapi dengan cara kayak ngeten iki gak bener. Cara sing kayak ngeten iki gak betul. Mergane sampean nyeneng nonok makhluk tapi dengan lewat perkara sing dadekno ghadabi Allah taala. Misalnya ada orang perempuan ngejak salaman nok sampean. Niki kalau sampean turuti kan seneng gambae. Jadi lega atine. Tapi dengan cara koyo ngeten iki enggak bener. Masalahe salaman karo wadon ajnabiyah termasuk muharramah ndadekno kuwatos ndadekno sakhatillah jalla jalaluh. Masya Allah. Jadi jangan sampai istilahnya nyenengno wong tapi dengan sesuatu ingkang haram. Wis gampile ngoten. Nak nyenengno wong dengan sesuatu yang halal bahkan yang bagus, wah ganjarane gede niki. Itu namanya idkhalus surur. Termasuk afdalul a'mal itu idkhalus surur. Tapi ya tentune idkhalus surur tapi yang fi hududihi, bukan idkhalus surur yang pakai cara kemaksiatan. Karena yang enggak boleh itu irda'il makhluk tapi dengan jalur cara maksiat, yakni بسخط الرب. Lho, بسخط الرب niki kok bisa ditafsiri dengan maksiat? Nggih ngeten nggih. Perkara niku ana sing dadekno ridhone Allah Taala. Ana sing dadekno bendu, yakni murkane Allah Taala. Lah, yang menjadikan ridhone Allah itu amal-amal yang sae, amal-amal sing soleh niku. Lah, sing di pokoke amal soleh, tapi zati amal soleh sing dadekno ridhone Allah itu memang disamarno kali Allah Subhanahu wa Taala. Tapi tempatnya ridho itu ada di amal soleh. Tapi disamarno sing kahanane sing iso dadekno ridho disamarno. Kados ngendikane Sayyidina Ja'far As-Shadiq nika sing sering kula sampaikan. إن الله أخفى ثلاثة في ثلاثة. Gusti Allah nyamarno perkara telu tenggene perkara telu. Jadi ada tiga perkara disamarno ono tiga perkara. Satu, رضاه في طاعته وغضبه في معصيته ووليه في عباده. Satu, ridhone Allah. Ridhone Allah disamarno في طاعته, nok taat Gusti Allah. Teng ibadah. Tapi ibadah yang mana kita nggak tahu. Pokok ibadah itu jelasnya tempatnya ridho. Kadang-kadang toate ketok remeh, tapi ternyata dadekno ridhone Allah. Bahkan Sayyid Al-Haddad ini dawuh, kebanyakan ridhone Allah itu dari amal soleh yang dianggap kecil, sing dianggap remeh. Karena apa? Karena ketika seseorang mengerjakan amal soleh yang حقير, yang صغير, itu nggak pernah di hatinya kepingin apa, banggakan ya nggak pernah, ujub dengan amal itu juga enggak. Wong cilik, mau sampai dibanggakno, mau sampai disebut-sebut nang ngarepe wong. Jadi akhirnya keikhlasan ini betul, betul-betul ikhlas gambai. Lah, mulane sing sering terjadi ternyata ridhone Allah ting amal-amal sing sepele-sepele tapi sing soleh ngoten. Misal nggih niki, misale panjenengan mlebu masjid, kadang cuman masukkan uang 5.000, 10.000, itu kan amal dohirnya kecil, tapi nggak mustahil dan sangat mungkin itu jadi ridhone Allah Taala. Mulane ojo sampai karena kecilnya amal itu kita tinggalkan amal. Walaupun sithiklah kita lakoni. Sopo ngerti iku ndadekno ridhone sinten? Gusti Allah. Misalnya kayak تصدق بشيء قليل. Misalnya dengan to'am sedikit gitu. Tapi kalau orangnya yang dikasih pas lapar kan, seneng dan dongakno iso-iso mboten mesti, Masya Allah. Mulane bener-bener ridhone Allah niki disamarno kali Allah Subhanahu wa Taala. Jenengan kadang-kadang sholat cuma dua rakaat tok. في جوف الليل, tengah malam sholat dua rakaat tok. Dua rakaat masa dibanggakno nok sapa? Mau dicerita-ceritakan yo malu sholat dua rakaat. Orang kok nambah bangga, nambah malu. Itu biasanya ikhlas bener sampean. Karena yo ora ujub, wong dua rakaat apanya yang dibuat ujub? Mau diceritakan yo nggak pantas, nambah isin. Tapi itu akhirnya, Masya Allah, kadang-kadang sing يؤدي إلى رضا الله. Iso nekakno teng ridane Allah, keranten biasanya bener-bener dibarengi kali keikhlasan. Mulane leres kalau kita pikir ke ngendikane Sayyid Al-Haddad kalau wau, kebanyakan ridhone Allah itu ternyata penyebabnya amal yang kecil, amal yang sederhana. Tapi orang kok terus berarti nak ngeten terus kita ini usaha nyilik-nyilik no amal, bukan. Jangan, kalau mampu besar, mampu banyak kita kerjakan, tapi dengan keikhlasan biar benar-benar menjadikan ting ridho Allah جل جلاله. Walhasil على كل حال ini. Yang pertama yang disamarkan oleh Allah Ta'ala yaitu ridhahu fi taati. Nomor loro sing disamarkan oleh Allah wa ghadabahu fi maksiati. Dukane Allah, murkane Allah disamar te maksiat. Artinya kemaksiatan ini tempat atau penyebab yang ghadabi Allah Ta'ala. Persisnya maksiat yang mana kita nggak tahu. Sama, kadang-kadang kita anggap itu remeh dan sedikit, tapi ternyata itu menjadikan ghadabi Allah. Misalnya ada orang maksiat, maksiatnya kecil, artinya kecil pokoknya remeh, paling gak popo begitu anggapannya. Tapi ya Allah, akibatnya auzubillah, mboten mesti ngaten niku. Mboten mesti. Lan ngantos ada orang ikut perang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikut perang sama Kanjeng Nabi terus mati. Jare ibuke, hani'an laka bil jannah. Enak sampai niki mlebu surga nak begitu. Dijawab karo Kanjeng Nabi sing intine jawaban aja ngomong ngono. Sapa ngerti bocah sing mati iki yatakallamu bima la ya'ni. Sapa ngerti pernah ngucapno sesuatu sing dadekno akhirnya orang manfaati bahkan madharati. Lah itu berarti kan manane sak kalimah tok gitu. Tapi kenyataan kali Kanjeng Nabi dibilangin seperti itu. Jadi jangan bilang ini min ahlil jannah atau enak mati syahid, karena takut pernah mengucapkan kata-kata sehingga diridhoni kali Allah Subhanahu wa taala. Itu kalimah au kalimaten. Ha mulane bener-bener medeni saestu. Orang enggak boleh tasahul dalam masalah kemaksiatan. Oh cilik wae jangan. As-Sayyid Al-Haddad hadza tengene kitabnya yang lain Adab Sulukil Murid sangat mentahdzir dari kemaksiatan, iyyakum wal ma'asiyah. Karena maksiat ini katanya beliau lebih madharati daripada summun qatil. Lebih madharati daripada racun yang membunuh. Kalau racun hadza madharati khalas terbatas di dunia faqat. Tapi kalau maksiat ini bukan hanya di dunia tapi ilal akhirah. Itu madaratnya. Lane niki disamarno ghadabi Allah Ta'ala fi maksiatih. Yang terakhir waline Gusti Allah Ta'ala disamarno fi ibadih. Jadi kadang-kadang waline Allah Ta'ala ya wis gak ketoro, gak kelihatan sama sekali. Campur dengan orang-orang. Tapi tiba wonten waline Allah, mulane gak oleh ngeremehno teng sinten kemawon. Gak boleh ngeremehno teng sinten kemawon. Karena takut pas yang diremehno iki tibake kekasih Allah Ta'ala. Intine cara Syekh ngoten wis gambile gak termasuk golongane mukmin yang kamil, orang yang menyenangkan makhluk tapi dengan cara ngelakoni perkara sing dadekno ghadabi Allah. Kalau dipikir, lelah apa nyenengno makhluk tapi ndadekno murkane Allah. Wong makhluk itu la yadurru wala yanfa, gak madharati, gak manfaati. Lah Allah Ta'ala ketika ghadab, siapa sing iso nolak? Sapa sing iso nyelametno wong sing dighadab kali Allah Subhanahu wa taala? Gak ada. Jadi gak mungkin kita mendahulukan makhluk. Dan mriki sifatipun umum lho nggih, sifatipun umum. Sapa wae, maksud kula ngeten. Ana wong kepengin nyenengno wong tuane, tapi lewat jalur haram, ini juga enggak boleh. Misalnya orang tuanya merintahkan, nggih, merintahno nek kiyambake bi fi'lil ma'asi, dengan ngerjakan maksiat. Upamane ana wong duwe anak wedok, kalau keluar sama ibunya disuruh nggak pakai kerudung, disuruh cuman rokan tok ngoten, karepe wong tuane begitu. Jarene anake mikire iki nyenengno wong tuwa, wah iki ya apa? Oleh ta begitu? Ini jawabannya jelas gak boleh. Jangan menyenangkan orang tapi sampai ndadekno ghadabi sinten? Gusti Allah. Nggak boleh. Walaupun itu orang tuanya sendiri. Ulama sepakat sudah. Kalau ada orang tua, baik itu lelaki atau perempuan, kok memerintahkan sesuatu yang haram, ulama sepakat anak yang diperintah nggak boleh nuruti. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Nggak ono kewajiban taat ting sinten kemawon makhluke Allah, maksudnya ting ini urusan apa, perkara sing maksiat. Hatta sinten mawon sing merintah, wong tua dhewe, kerabat, ustad misalnya, sedaya nggak boleh dituruti kalau wis urusan maksiat. Sing nomor siji wis Allah Ta'ala Jalla Jalaluh. Niki pun kadang-kadang tiang sering salah paham. Kalau bolak-balik ngomong itu sing masalah musafahah karo ajnabiyah. Ini ulama-ulama kita kan sudah ngenas kan nggih. Niki kula terangaken kedhik. Musafahah karo ajnabiyah ini muharramah. Teng ini kitab-kitab fikih dipun terangaken. Lihat orang perempuan ajnabiyah li ghairi hajatin syar'iyyah, bukan karena syahadah, bukan karena muamalah, bukan karena apa, bukan untuk khitbah, mau dinikah, ini karena haram. Lah terus ada kaidah, tiap sesuatu yang haram dilihat itu pasti haram dipegang. Dilihat iki haram, berarti dipegang haram, itu mesti. Lah saiki nak wong wedok haram dilihat, berarti dipegang dengan cara musafahah atau lain juga haram. Lah ulama kita ini alhamdulillah ngarang kitab masalah tahrim musafahah ma'al ajnabiyah, banyak yang ngarang. Termasuk pun Said Abdul Aziz Al-Ghumari rahimahullahu taala punya kitab namanya pun Syaddul Wat'ah. Syaddul Wat'ah ini nerangno keharamane musafahah ma'al ajnabiyah. Asy-Syaikh Muhammad Hamid juga punya risalah menjelaskan masalah keharamane musafahah ma'al ajnabiyah. Syekh Muhammad Al-Hamid min kibar ulama Syria. Termasuk meneh nggih nika tenggene disinggung nggih, tenggene matan napa naminipun Taklikan Takrib atau napa, pokoke kathah tenggene Sira Alfiyah napa Iraqi lan lintu-lintune. Walhasil ala kulli halin itu suatu amrun muharram. Tapi napa sering dibawa dalil kali tiyang, wah aku salaman mergane tujuanku nyenengno, nak ora tak turuti kok gelo. Lah iki mulane tak terang gawe contoh niki, keranten niki sing sering terjadi begitu. Jadi alasane nyenengno, akhirnya pun gambake buruk. Jawabane ojo sampai nyenengno makhluk dengan cara nopo dadekno ghadabi Allah Subhanahu wa taala atau dengan sesuatu sehingga rai Allah taala ghadab. Contohnya sebetulnya mboten niki tok, wadah sangat. Dan terus akhirnya yang kaitan kali masalah tadi orang tua niku nggih, itu wong haram nggak boleh dituruti. Baik itu nopo kemawon, kalau haram nggak boleh dituruti wong tua. Kalau syubhat ya nopo. Misalnya wong tua ngasih daharan tapi syubhat. Apa anak kudu nuruti? Niki sebagian fuqaha dawuh jangan, nggak usah dituruti. Walaupun itu yang nyuruh makan orang tua sendiri atau nenek sendiri misalnya, jangan dituruti. Tapi ono sing dawuh begini, dilihat kalau kelihatannya ketika nggak diturutin niki marah besar, turutin karena syubhat masih belum tingkatan haram. Ada yang bilang begitu. Tapi ala kulli halin pokoknya sing apik hati-hati, nggak usah nopo dituruti. Kaifa yakunu minal mu'minin. Sing sering kejadian ngeten iki malih nggih, niku sama teman. Sama teman. Misalnya teman ini punya acara. Ya punya acara. Tapi dalam acaranya ini ada kemaksiatannya. Antum diundang begitu. Ini serba repot. Antum datang nyenengno wong, tapi di tempat itu ada maksiat. Lah, padahal kalau tempat itu ada maksiatnya, jenengan mboten saged ngilangi, nggak bisa nahi mungkar. Itu kan nggak boleh sampean datangi. Nah, ini berarti tetap jangan, walaupun itu yang ngundang teman sendiri. Walaupun teman sendiri. Jadi nggak mungkin irdaul makhluk tapi lewat jalan bisa khoti rabbil alamin. Jadi intine ngamalo wis sing dadekno ridhone Allah, walaupun sak desa benci kabeh karo sampean. Ngamalo wis sing dadekno ridhone Allah, walaupun wong sak kampung, sak negara gak seneng kabeh. Ojo lakoni wis perkara walaupun nyenengno wong sak desa tapi mboten diridhoni kalih Gusti Allah. Mergane wonten keterangan begini. Ketika seseorang itu aslaha ma bainahu wa bainallah, aslahallah ma bainahu wa baina khalqih. Jadi kalau tiang niku usaha memperbaiki hubungan antara kiyambake kalih Allah, pasti nanti ditata kalih Allah hubungan kiyambake kalih makhluk Allah. Dibagusin sudah, nggak usah khawatir. Wonten keterangan meneh. Kalau tiang itu ngelakoni sesuatu tujuannya ngeridakno teng makhluk, tapi dengan sesuatu sing dadekno ghadabi Allah, iki biasane kali Allah Taala wonge tadi sing tujuane diridakno, disenengno, iku nambah didadekno gething ning gone wong kala wau. Misalnya kayak ngeten, misalnya kula ngerjakan sesuatu, tapi sesuatu ini mungkar, tujuan saya Zaid ini ben seneng. Ini biasanya nambah nggih, di samping iku kok untuk ghadab kali saking Allah, ini wong niki rupane Zaid ini kok didadekno gething kali kula. Ah, ngoten, didadekno gething. Ya bener, kadang waktu itu seneng, tapi kapan-kapan pasti bisa hubungan. Nah, mulane pokoke kaya apa wae, ridha Allah wal matlub wal muqaddam wal awal. Misalnya kayak begini contoh. An-nas yahuthun wa ya'murun bitarki al-jama'at fil masajid wa bitarki salatil jum'ah fil masajid. Khalas, la tubali bihada. Ente sholli fil masjid jama'atan wa jum'atan. Lah, terus orang ngamuk semua, khali biar ngamuk. Penting Allah Ta'ala senang, penting Allah Ta'ala ridho. Saat desa ngepruki sampean gak masalah sebetulnya. Gak masalah, gak ada udur-udur apa udur. Jadi walhasil la tatruk hadhihi shalah, la tatruk hadzal khair, la tatruk salat al-id, walaupun itu menyebabkan yuaddi ila ghadabin nasi alaik, li'anna al-muqaddam huwa ridallah subhanahu wa ta'ala, wala takhaf min ahadin siwallah. Gak usah takut sama siapa, bukan kok nantang, bukan, tapi kalau perkara hak, fa'alaika bihi, fa'alaika bihi wa tamassak bihi, walaupun tiang marah atau apa. Begitu juga masalah urusan yang kaitan kali syariat. Misalnya satrul aurah, ente punya istri pun tak ini dijogo, nutupi aurat sing rapet, tapi orang marah semua, ya apa ini saat desa ini, oh begini begini, dikomentari, kholi biar. Nanti kalau sudah lama kan selesai sendiri, mosok banding gunem terus kan. Wah, lagi pertama kali misalnya, ana bukan bahas masalah hukum secara fikih. Misalnya, sampean punya istri dicadari, itu pasti rame. Pertama rame, wow, pasti itu. Tapi kalau sampean lillah, insya Allah nggak masalah. Lama-lama nanti orang-orang ya sudah diam dan bosen. Mosok pekerjaan yang gunem sampean tok kan ya ora. Jadi malah nggak usah khawatir kalau memang itu dianggap bagus dan antum mengikuti pendapat yang mengatakan wajib, kerjakan nggak masalah. Kalau antum tahu kolnya misalnya nggak wajib, ya sudah ngikuti itu. Misalnya begitu. Maksud saya itu kalau ada khairat dan memang bagus, wis mbok angen-angen apik, nggih, sampean lakoni gak usah wedi karo sapa-sapa, walaupun dadekno gegere wong misalnya, penting gak nyalah teng ngene tiyang. Penting mboten zalim teng nggene tiyang, penting mboten ngambil hak-hak tiyang, cara syariat bener ya sudah. Itu wis penting. Lah ya apa? Wong ulama-ulama mbiyen ku ya Allah, sampai-sampai nggih dengan wulatul umur, ulil amri bareng biasa. Kalau memang yang hak sing dilakoni. Mulane istilahipun ngeten iki nggih, wau kula dereng kula terangaken. Walaupun ting waliul amri, misalnya waliul amri pemerintah ngengken maksiat, iki berarti nak mbok lakoni ndadekno ghadabe Allah, nak sampean lakoni ndadekno senenge pemerintah. Ya apa? Gak usah. Walaupun pemerintah yang ngamuk, nggih. Wedi ya. Jadi walaupun ngamuk mboten napa-napa. Kata contoh. Masya Allah, mboten perlu kula contohaken. Nek dina-dina lagi fitnah. Jadi pokoknya intinya kalau antum disuruh sesuatu kok ketoke mukhalif li syariah. Misalnya wahid min ulil amri merintah kono jenengan, hadza syai' najis. Walakin isyrab hadza. Misalnya begitu. Hadza syarab muskir. Ini mabukno. Sampai apa minum. Sampai niki, jangan mau. Walaupun itu pemerintah. Jujur kon sam'an wa ta'atan li ulil amri. Iya, itu kalau perintahnya bukan maksiat. Hadza syai' najis. Ya apa? Mlebu weteng, mlebu awak misalnya. Ya Allah, dan banyak orang yang nggak tahu kalau ketika cairan ini dimasukkan pasti jebret-jebret fil kharij. Wa hadza labud min izalatihi wa ghuslihi sab'a marrat. Kadang-kadang nggak ngerti. Wallah susah semua. Kaifa yakunu minal mu'minin? Masa wong niki mukmin jadi nih? Masa orang yang ngeridakno makhluk tapi dengan jalur sakhati rabbil alamin ini termasuk mukmin? Kaif yakunu minal mu'minin? Jadi ini dianggap aneh kalau dihitung termasuk mukmin. Pantasnya nggak dihitung mukmin begitu. Maksudnya nggih artinya minal mu'minin al-kamilin. Qala Sayyid Al-Haddad, ini kabeh iki dawane itu ngejak taat, ngejak takwa, wis gak wedi karo sapa wis. Wa qala, lan ngendika sapa As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Al-'adatu idza rasakhat nasakhat. Utawi kebiasaan iku idza rasakhat nalikane tumancep apa al-'adah, nasakhat mongko ngilangaken apa adat. Adat itu sesuatu sing sering sampean, sing sering dilakoni, itu namanya adat, kebiasaan. Lah, kebiasaan yang paling bagus itu kebiasaane orang-orang yang mulya, wong-wong sing apik. Adatus sadat sayyidul adat. Ini pun. Mulane istilahnya hatta misali para sadah, para aulia, para salihin itu dawuh mboten tasyrik mboten, tapi pengadatan ingkang sae. Kathah tiang-tiang ningali nopo lelampahane, apa yang dikerjakan, apa yang ini, karena itu pengadatan yang bagus. Hatta misalnya urusan mubah seperti ini, misalnya Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad sahib hadzal kitab punya pengadatan, misalnya kalau sholat maktubah nak maghrib baca apa, isya baca apa, itu beliau punya jadwal lagi seperti itu. Duwe pengadatan. Itu misale mboten wonten teng hadis, misale itu nggih bagus mergane pengadatane tiyang sae begitu urusan ibadah. Misalnya lagi sekaruan nah ini Sayyid Al-Haddad nggih jarang sare. Kalau sare itu masak seliran begitu. Bahasanya ihfa-ihfaatan. Ini sampean tiru sangat sae ini. Nah, nggih sangat sae. Ngene tok. Pun ilang. Jadi cara ta'ab itu sudah sak seliran ambek biasanya ambek pinarak. Mboten kok terus sampai anu ning kasur. Nah, ngoten. Iki paling sae sampean tiru. Niki pengadatan itu yang sae. Sayyid Al-Haddad kalau malam setelah sare sebentar ini biasanya buat kopi. Buat kopi. Remenane kopi. Lah niki jenengan tiru nggih sae, wong ngaten ngilangi ngantuk kan kopi. Masya Allah lah, kathah pengadatan. Pengadatan niki wonten kaitan kalih pengadatan kalih ibadah, pengadatan kalih pengadatan biasa. Ini semestinya luas pengertiannya. Begini nggih, mohon difokusno teng mriki mawon. Pengadatan itu kalau sudah tumancep, sudah sabit, itu bisa menghilangkan sebelum itu pengadatan. Jadi kalau ada orang duwe kelakuan elek, kerjaannya jelek, tapi setelah itu terus ngerjakan keapikan dan dijadikan adat kesaenan ini. Itu kesaenan-kesaenan ini saged menghapus tenggene kejelekan tadi. Nah, itu sini idza rasakhot nasakhot. Misalnya fulan hadza rajul murtakib lil ma'asi, nglakoni maksiat ini. Akhirnya tek nglakoni keapikan dan dijadikan pengadatan tiap hari sudah bagus-bagus. Niki sudah insya Allah semua yang jelek dihapus kabeh. Innal hasanati yudhibnas sayyiat. Ngalan ini kubur. Ya Allah. Begitu juga sebaliknya. Jenengan Masya Allah punya pengadatan sae, tiap hari ngelakoni keapikan. Lho kok delalah dicoba. Saya ngelakoni keelekan dan delalah sudah menjadi pengadatan. Bar wis. Pengadatan yang jelek sekarang ini menghapus kesaenane panjenengan. Jadi istilahnya bener innal hasanat yudhibnas sayyiat, tapi ternyata juga begitu. Perkara sayyiat iso ngilangno tenggene hasanah. Iki yang medeni. Nah, mulane jangan sampai punya pengadatan yang jelek. Takut menghilangkan kebagusan-kebagusan yang sudah lewat. Dan pengadatan yang di masyarakat juga seperti ini. Kalau sudah menjadi adat itu nasakhot, sehingga bisa menghilangkan syariat seperti kayak gitu. Kalau suka nih contoh ta. Insyaallah. Wong kabeh ngerti, gak iso diengkari. Wow, sing kula sampekno. Wong lanang delok wong wedok ajnabiyah enggak boleh. Yang ajnabiyah lihat ajnabi kan enggak boleh, lihat dong. Tapi sudah menjadi pengadatan di Indonesia niki. Kalau ada nganten dikuwadi. Sapa sing delok kabeh? Lanange lihat, perempuan lihat. Lha sing delok apa mahram? Ya enggak, wong ngantene ya wong liya, wedoke wong liya. Ngantene wedok diwacaki, muzayyana, mutazayyina. Kadang-kadang enggak kerudungan, kadang niki, Masya Allah. Ini sudah menjadi kepengadatan, kebiasaan. Bukan hanya di kaum yang awam saja, di mana-mana. Lah kok enggak engkar? Keranten nggih ngeten iki. Adat itu ketika sudah rosakhot, nasakhot. Jadi kelihatannya kalau sudah menjadi pengadatan itu nambah justru yang ngomong itu haram, dihantemi wong enggak pirang-pirang. Wah, dengan bahasa yang macam-macam, satu kali, saumur sepisan jare ini. Ila akhirnya kok bar tobat ana sing ngomong ngoten kok. Jadi kan ngakoni kalau itu kesalahan. Tapi ngomongnya mosok-mosokke lah begitu. Ila akhirihi. Dan itu sudah pengadatan di mana? Ya ada, memang ada sebagian keluarga yang nggak mau. Ya tetap kadang di tazyin tapi di kamar, dikuwadi tapi di kamar nggak ada orang yang lihat. Ya ada begitu. Tapi kebanyakan di Jawa nggih. Apa nambah ora karo-karan kadang dikei keris, dikei ini iki nganteni blangkoni. Apa meneh jarene Islam Nusantara niku gak karu-karuan. Itu namanya pun pengadatan al-adat idza rasakhot nasakhot. Santri juga begitu, kadang punya pengadatan sing jelek. Kalau libur di pondok pulang, biasanya terus punya pengadatan turu tok, HP-an tok, merusak keapian yang sebelum. Akhirnya engkau balik nang pondok sulit lagi sudah. Karena wis kadung tumancep di pengadatan sing elek. Mulane enggak usah diolehno, enggak usah pulang. Ben pengadatan wiritan-wiritan pancet. Pokoknya walhasil intinya seperti ini. Al-adat idza rasakhot nasakhot. Jenengan punya kebiasaan wiritan, tapi terus males kok dituruti sampai menjadi pengadatan, itu biasanya kembali lagi itu sudah nggak bisa. Wangel gitu itu. Mulane ketika wonten waswasah syaitoniyah datang ngejak antum kepengin ngerjakan niki-niki sing jelek, ninggal niki, ninggal keapian, ojo turuti. Itu turuti bener iso nasakhot. Tapi walhasil pengadatan itu memang banyak juga. Pengadatan sifatnya umum, buatan pribadi atau yang pribadi, pengadatan jelek kemudian sudah tumancep, akhirnya mengakar ini. Loh, sebetulnya nggih, pengadatan yang jelek yang di masyarakat yang sehingga koyok hukum ini nggih, koyok syariat itu bukan hanya masalah tadi tok. Mboten masalah kuwi tok, nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Ini secara umum. Biasanya wong-wong sama sepupunya itu lanang wedok biasa. Di Jawa ya, pengadatan di Jawa, nggak tahu kalau kaum Madura lain mungkin. Di Jawa itu begitu. Pulang dari pondok sepupu, jagong biasa. Masya Allah, kadang mangan bareng biasa. Kadang-kadang pergi bareng wisata biasa. Lah, ini kan pengadatan yang fasidah. Sepupu bukan apa? Mahram. Tapi nggak ada yang ingkar karena apa, sudah biasa. Justru yang nggak mau itu yang digojloki. Loh, itu al adat khabithah. Banyak. Kalau suka nih contoh meneh. Niki dawuh Abuya nih. Termasuk adat yang rusak katanya. Napa? Pas waktu acara ngantenan, kemudian dibiasakan ngambil foto gantian. Iki keluarga ini foto dipanggil, ini ada ini daerah Madura. Di Jawa nomor 1. Nggak tahu. Panggil ada keluarga ini, monggo di keluarga ini, akhirnya foto gantian. Melebu lanang wedok moto. Jenenge sakniki napa, moto pakai HP itu? Sel, mbuh gak ngerti aku. Wis pokoke ngono. Lah, niki lho pengadatan yang fasidah. Tapi nggak ada yang engkar. Napa? Merga wis biasa. Perkara wis biasa begitu. Ya Allah. Kapane kula niku dugeni ngantenan. Sing kene sepupu kula dadi nganten, dapat malam melu ngiring. Untungnya niku kula medal griyin setelah makan. Pulang. Jarine dipanggil-panggil dikongkon foto. Untung aku metu sik lega, ngono ya nopo ini, bingung nolake piye, begini piye. Itu pengadatan. Tapi masya Allah, ada orang bilang jangan, nggak boleh. Oh, dimusuhi wong. Abuya nyebutno teng kitab Adabul Islam fi Nizamil Usrah, hadza qabih wa min ahlil haramain asyarifin aqbah. Lebih jelek kalau yang mengerjakan min ahlil haramain asyarifin. Pengadatan yang jelek lagi. Allah yahfazuna jami'an. Napa niku? Saniki orang-orang perempuan itu foto langsung dimasukkan di HP-nya, di Facebook-nya, di WA-nya, di statusnya, di macam-macam sudah. Ketok kabeh. Sing susah itu kadang bukan tiang awam tok, dari keluarga yang tahu dan ngerti. Iki di mana aja di foto. Ketokno wedok, nak lanang mending, tapi nggih ya apa, kata lanang lain nggak bagus. Satu misalnya pas di restoran foto. Ini kan mesake orang yang lihat, ya Allah, mewah, makan enak-enak, sing kita ini tempe tahu misalnya begitu, itu sudah nggak enak. Dan apalagi itu akhirnya nih, nah, wajah ditampak-tampakkan orang semua lihat. Anggapannya orang awam ini dari keluarga tahu, ini neng, ini begini lah, ini yang paling susah. Wah, ini para musibah seperti ini. Apa termasuk nanti nak sama niru wa man sanna sunnatan sayyi'atan. Mungkin ada yang bilang, wah, ini kan gambar gak aslinya. Ya, coba sampai lihat ibaratnya para ulama. Gambar-gambar kalau menjadikan fitnah ya napa? Nah, mana subhanallah, nggak tahu kita sudah. Dan lagi sekarang tiap ada acara pernikahan biasanya terus di masuk no internet, no YouTube, no nikit, orang tahu semua. Dan wedok wedok. Kadang-kadang kadang sahibul bait nggak tahu, kadang mungkin orang saya moto mungkin begitu, wallahu alam. Tapi ala kulli halin ini sebagian pengadatan-pengadatan yang fasidah yang nggak bisa dibetulkan. Lagi pengadatan yang fasidah ya. Misalnya dari kalangan yayasan atau pondok atau apa, santri putrinya ziarah sendirian, rombongan putri semua nggak ada mahram. Lewat suril balad, keluar dari kota nggak ada mahram, yang lelaki cuman supir sama kernet. Ada nggak boleh. Teng Syarqawi, teng putih-putih, walaupun keadaan aman karena nggak ada. Mahram. Tapi ini sudah menjadi pengajatan. Rombongan anak sekolah, anak pondok, santri wedok ila akhirih. Wah, kalau sampai rinci satu-satu penghajatan yang seperti ini nggak selesai kita. Betul. Tapi sopo sing ngape ngomong? Pasti nambah kritik. Wes kritikan terus. Walah, terlalu kolot, terlalu begini. Sudah, nggak usah ngurus wong. Balik ning gone dawuh dhuwur. Kaifa yakunu minal mu'minin mayyurdil makhluqin bisakhati rabbil alamin. Gak napa-napa wis bismillah. Benci karo wong wis gak apa-apa. Misale penting jalane bener. Wa qala al-'adatu idza rasakhat nasakhat. Oh, niki saestu masyaallah. Ketika pengadatan sudah rasakhat, tamakkanat, nasakhat ay azalat, ngilangi perkara sing sae, kadang ngilangi sing elek, ningali pengadatan ini. Nilangali pengadatane. Qala la tadumu ma'al kulfati ulfatun. Bismillahirrahmanirrahim. Ora langgeng. Ma'al kulfati sertane merdi-merdi. Apa ulfatun? Apa ulfah? Ay mahabbatun. Apa seneng? Seneng itu enggak mungkin langgeng terus ketika dibarengi kali takalluf. Takalluf ini cara Jawa ini merdi-merdi, kayak memaksakan diri begitu. Jadi isih masyaqqat berat tapi dipaksa. Itu. Ini dawuh saestu bener. Lan leres. Ini masya Allah nggih. Pokoknya sesuatu itu kalau dibarengi dengan takalluf biasanya enggak langgeng. Enggak langgeng. Artinya enggak langgeng itu enggak selamanya. Pasti akan udar gitu. Antum berteman, tapi kok modelnya takalluf. Antum beratno teng mriko atau antum beratno awake dhewe. Ini biasanya enggak langgeng. Mulane yang paling bagus itu yang wajar. Yang enggak ada unsur takalluf, enggak ada unsur ini, itu biasanya sing lillah, maka lillahi dam. Langgeng. Tapi kalau ada takalluf ini enggak bagus. Ini termasuk urusan dalam ibadah begini ini, ngeten. Jadi kadang orang itu mau nggih ibadah yang luar biasa seperti aulia, seperti sholihin. Setelah tahu pahalanya ibadah, fadilah ibadah, masya Allah. Kadang kepengen gitu timbul. Tapi terus akhirnya kiambake salah coro. Genjet kiambake sampai ibadah sing dilakoni di atas kemampuan kiambake. Jadi kiambake memaksakan diri begitu. Memaksakan diri ngerjakan ibadah sampai di luar kemampuan. Ngeten iki biasanya gak iso langgeng. Gak ngira iso seneng terus. Satu hari, dua hari naam, tapi biasanya terus leren. Lah padahal yang paling disenengi kali Allah khairul a'mal niku madawama alaihi sahibuh. Paling bagus-bagusnya amal itu sing diistiqomahi. Jadi misalnya jenengan, wah bar kerungu fadilah salat duha, jedet langsung 8 rakaat. Akhiripun kuat 3 dina tok. Dibanding kalih tiap hari 2 rakaat tapi istiqomah, ada ahsan yang 2 rakaat tapi istiqomah daripada yang 8 rakaat cuman kuat 3 hari. Lho ngoten. Dulu niku wonten Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As. Penggaweane wadifahnya itu kalau malam qiyamul lail, kalau siang puasa. Gitu tok. Kawin wong iki. Abai yani Amr bin Asnya takok akhirnya nak bojone Abdullah. Ya apa bojomu? Dijawab karo sing wedok, sae. Kalau malam qiyamul lail, kalau siang napa? Puasa. Amr bin As langsung paham. Waduh lah iki gak ngopeni bojone berarti iki. Langsung dilapor ana Kanjeng Nabi, gak mau nuturi ki mbak. Akhirnya ditakoki karo Kanjeng Nabi, aku kok krungu jare ngene. Oh nggih. Langsung disaranno kali Kanjeng Nabi, inna li zaujika alaika haqqan, inna li nafsika alaika haqqan. Awakmu duwe hak, bojomu duwe hak. Ya, sedaya tamumu punya hak. Ya saiki ya turu, ya tangi yakni qiyamul lail, Ya ora poso, ya poso. Loh, kayak begitu. Ini berarti kan mengarah tingginya ke istiqomahan, penting ojo sampai nimbulno ditaklif. Dipeksa sampai ngeluari apa luar batas saking kemampuan. Lah, caranya apa kalau nanti kepengen tambah-tambah, kepengen banyak, sedikit-sedikit. Jadi sedikit-sedikit nanti enggak terasa, kalau sudah biasa insya Allah enak. Mulane istilah la tadumu ma'al kulfati ulfah. Begitu juga kalau tiang kok ngelakoni ibadah isih rasa masyaqqat, isih ngerasa ki meksa, ini biasane nggih mboten saged dangu utawa al istiqnas billah. Jadi wong iso istiqnas billah bil ibadah ini kalau memang waktu kiambake ibadah wis gak duwe rasa takalluf, wis ngrasakno enake ibadah, itu baru bisa. Lah, carane piye? Nggih wau, kedik-kedik nambahe, jangan langsung la tadumu ma'al kulfati ulfa. Intine ngeten. Takalluf memaksakan diri itu enggak bagus dalam semua abwab. Dalam semua abwab. Sing kula sering ngelingno niku teng santri-santri masalah niki. Kadang tiang niku memaksakan diri kalau punya gawe atau waliman. Kemampuannya biasanya cuman 50 orang, kiambak terus ngundang sampai 500, maksa dengan memaksakan diri lah ngeten iki enggak sae. Itu namanya takalluf. Ting nopo kemawon. Paling enak itu orang seadanya dan semampunya, sederhana sak wontene dinikmati. Timbang takalluf sampai punya hutang, nambah kasihan nanti. Kasihan tamunya, kasihan sembarang kalire, juga kasihan karo kiambake dhewe, awake mikir, pokoknya jangan takalluf. Begitu. Tapi ngeten iki ya aja terus dipahami dengan kefahaman yang salah. Santri nakal, aku gak sinau, aku gak kepengen takalluf, aku gak tak peksa. Loh, jangan begitu. Tetap ikhtiar, tapi carane naikkan itu sedikit-sedikit. Sampai ngerasa nggak ada bosen, mboten ngerasa mboten apa berat. Harus kalau iksarul ibadah itu, tapi dengan cara nggak takalluf. Wa qala, lan ngendika sapa Sayyid Al-Haddad, man lam yadfa anhul faqra qalilul mal lam yuhassil lahul ghina kathiruh, kadzalik man lam yantafi biqalilil ilmi fahuwa minal intifa'i bi katsirihi ab'ad. Man utawi wong, lam yadfa kang ora nolak, anhu sangking man, al faqra ing fakir, apa qalilul mali apa sithike bondo, utawi wong lam yadfa kang ora nolak khabare man iku, lam yuhassil ora ngasilno, lahu maring iku man, al ghina ing sugih, apa kathiruh aki mal. Tiang niku semestine nggih kali Allah Taala mun dijamin. Kabeh mun dicukupi kali Allah, dijamin kali Allah Taala. Nggih, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Niku mun dijamin. Tapi dawuh Imam Ghazali ngeten nggih, sing ditanggung kali Allah itu perkara sing sekiranya nyukupi. Bukan kok perkara semua keinginan yang lebih-lebih dari kadar kecukupan. Aja salah paham, terus saya ngoten. Jadi yang ditanggung itu qadril hajah. Misalnya makan seadanya misalnya. Penting ya sudromak. Penting kuat ibadah. Itu yang ditanggung. Tapi kalau sampean punya keinginan ini, masakan Korea, masakan Pakistan, masakan ini, lah itu bukan kharij anil kafala wad dhaman. Jadi kalau begitu ya apa maksudnya? Maksudnya ngeten. Jadi kalau untuk kadar kebutuhan, kangge dahar, kangge nempat yakni rumah, atau kangge pakaian nutupi aurat, itu sebetulnya sangat sederhana. Kalau mau teriman, nggih, qalilul mal yakfi. Misalnya nggih, pakaian dua. Dipakai satu, yang satu dicuci. Pakaian yang sangat sederhana, misalnya memang nggak duwe nggih. Pamane duwene itu tok. Ya, sarung sederhana, baju sederhana, punya dua, kaos dua kan sudah cukup. Cukup. Wong wedok bodoh wis, cukup kabeh kalau mau. Rumah pokoknya iso napa nutupi saking udan, ndadekno gak kepanasan, mbok gedeng, mbok iki lemah, mbok plesteran, mbok ora, mbok tekelan, mbok ora, enggak ngurus. Itu kan sudah cukup. Sampeyan tingali. Istilahipun sepiro kadar kebutuhan untuk rumah atau untuk niki teng Ihya nika. Jare Imam Ghazali pokoknya sekiranya kena mlebu omah nok jero, nggak dilihat dari orang yang ada di luar. Itu sudah cukup. Gedek kan saged kan. Welit saged payone. Lah ngoten niku. Terus dawane atau ombone sak kadar. Misalnya kaya hujrah Kanjeng Nabi cupi niku pun. Hujrah Kanjeng Nabi yang ada itu kan kecil sekali. Niku pun gabungan lho nggih sing wonten niki. Antarane hujrah sinten Sayyidah Fatimah, daleme Sayyidah Fatimah kali daleme Sayyidah Aisyah ketara rontok gede sithik. Asline kecil. Wong teng ngene hadis niku dipun terangaken Kanjeng Nabi salat bengi mawon Sayyidah Aisyah ngajenge sare. Cara ombo kan Sayyidah Aisyah golek nggon liya kan. Lah ngoten, nek Kanjeng Nabi badhe sujud didudul ngeten, sikile diingkatno ngeten. Lah itu berarti nuduhno kalau tentang qalilul mal kok ora iso nolak ting fakire kiyambake. Itu walaupun male kathah enggak iso ndadekno sugih kiyambake. Nah ngoten. Jadi nek wonten tiyang punya qalil minal mal, tapi harta yang sedikit kok nggak iso nolak kefakirane, iso butuh niki, butuh niki, butuh niki, hatta nanti dikasih banyak itu yo pancet. Gak ngira kiyambake terus istighna, bahkan terus akhirnya tawilul amal dan lebih medite. Biasanya begitu. Orang kalau nggak punya hirs, mboten punya qanaah, tambah hartane, tambah dikumpul tok, tambah bakhile. Tambah keinginannya banyak, kepingin begini, kepingin begini, kepingin begini, nggak selesai-selesai. Niki saestu ngoten. Man lam yadfa anhul faqr qalilul mal. Tapi cara ente punya qalil minal mal, ente terima seadane. Tenang, nggak tahu sumpek itu, nggak pernah ngambil bank, mboten pernah ngambil kredit. Karena seanane dinikmati. Nggak pernah mikir yang nggak ada. Paling susah itu mikir yang nggak ada itu. Adanya ini tok sepeda ontel misalnya, dinikmati itu paling enak. Tapi kalau adanya sepeda ontel terus mikir Alphard, mikir ini, ya tiwas ngeluh. Wis gak entuk pisan, pikiran loro pisan. Jadi mulane dilos mawon. Yakni dengan qalil minal mal, jadi ini kita nggak butuh apa-apa. Kita iso madhep dengan Allah Ta'ala, wiridan, zikiran, maca Quran, maca sholawat, karena nggak butuh apa-apa sudah. Qalil minal mal yakfi. Qalilun minal mal yakfi. Qalilun minka yakfini. Masya Allah. Piye? Kalau ada orang dengan kilatul mal kok masih butuh, nggak terima maksudnya, khalas hatta katsirul mal datang teng kiyambake gak ngira tetep kiyambake duwe sifat ghina, sugih ati atau apa enggak iso. Tetep fakir terus. Mergane sifatnya mal itu begitu. Masya Allah. Niki masalah niki yaitu masalah qanaah, yaitu yang betul-betul ghina nafsi nggih qanaah niki. Teriman niki sing jenenge kaya saestu nggih niki. Orang kok kaya itu orang yang hartanya banyak, tanahnya banyak, tapi ternyata al-ghina ghina nafsi. Syuf haula'il awliya. Ala sabilil misal al-Imam Ad-Darqawi rahimahullahu ta'ala. Imam Darqawi niki muassis thariqah Darqawiyah, cabang dari Syadziliyah. Niki panjenengane kalau punya rezeki apapun itu bentuknya, daharan, uang, minyak, biyen kan nah kayak rumahnya kan napa namanya pun damare ngangge minyak tanah. Seduk ya pokoknya. Kalau lebih dari satu hari satu malam, kebutuhan satu hari satu malam pasti dikasihkan orang. Jadi misalnya kok kebutuhan 50.000, minyak sudah punya, masih turah 1 liter atau apa. Dahar misalnya beras butuhnya setengah kilo, kok duwe 10 kilo, itu yang lebih setengah kilo dikekno wong kabeh. Sesuk piye apa jare wis. Jadi wis nggak mikir masalah niku pun, masya Allah niki jenenge qanaah. Dan kalau napa tiyang kok duwe bojo bener-bener teriman, itu waduh nikmat saestu. Paling enak. Gak kepengin nok mall, Gak kepingin sandangan apik-apikan, gak kepingin endi-endi, wis tengok-tengok wiridan ae kan enak niki. Ayyuma mra'atin kompun dadine sing gelem salat khamsaha wa shamat syahruha, enggak mau kemana-mana. Keranten kona sudah cukup. Wong mubang-mubeng nang pasar iki mergane ra cukup blonjo, kepengin iki, kepengin iki, kepengin iki. Qala kadzalik man lam yantafi bi qalilil ilmi. Iku kaya mengkono man lam yadfa anhul faqra qalilul mal, man utawi wong lam yantafi kang ora ngalap manfaat sapa man bi qalilil ilmi kelawan sithike ilmu, fahuwa mongko utawi man minal intifa'i sing ngalap manfaat bikatsiri kelawan agi ilmu iku abadu, iku luwe adoh. Sami niki, nek ana wong dikeke ilmu sithik ora iso ngalap manfaat, apa meneh karo akeh blas nambahan. Wong ilmune lagi sithik ora gelem nglakoni, apa meneh nalikane entuk akeh, oh, sangat sulit sudah. Dilakoni penting. Misalnya kayak ngeten, teng kitab-kitab fikih cilik-cilik, teng bidayah, teng niki wonten anjuran kathah kesunatan-kesunatan. Itu tandane manfaat jenengan lakoni kabeh. Lah mbon, lah sing teng kitab cilik-cilik ilmu lagi sithik kasarane begitu. Kok sudah pun jenengan mboten lakoni, sampe kok diduk kitab gede-gede ya nambah blas gak gelem nglakoni. Wong sing sithik ora dilakoni. Nah, ayo saniki misale teng bidayah ini kan alit. Tapi wonten napa teng bidayah? Oh, kita iki diwarai karo Imam Ghazali kon nertibno jadwal wektu. Sadurunge subuh kengken tangi. Wiridan salat sampai subuh, kok qobliyah, bar qobliyah salat subuh jamaah, badhe iku wiridan meneh zikir sampai metune srengenge. Setelah itu nunggu sampai bolehnya salat, terus duha atau salat isyraq. Bariku nak sing bagian ngajar ngaji yo ngaji sampai duhur, sebelum duhur sedikit turu sebentar qailulah. Setelah niku kok tangi sebelum manjingi waktu duhur, siap nok jeding, qobliyah, salat zawal ila akhiri sampai full. Lah niku gak oleh rasan-rasan, gak oleh adu-adu, gak oleh maksiat, maksiate sikil, maksiate tangan ila akhiri. Mun lakoni. Niki lagi golil, golil. Wong kitabe cilik ngaten kan? Golil sing syarahe kan sing gedhe sing jarene. Jadi pinggirane tok cilik. Wis nek sampean wis gak iso nglakoni niki kok kepengin nglakoni ihya, haihata haihata. Wong sing cilik ora iso nglakoni apa meneh ape nglakoni ihya, sulamut taufik. Lakoni pun kesunatane wudu sing bener ya apa, salate sing bener ya apa, lakonono kabeh. Kalau sampean kepingin nanti dengan ilmu sing kathah sampean saged nglakoni. Kalau mulai dari kecil sudah nggak bisa, nggak mungkin iso ngalap manfaat dengan katsirul ilm. Akhirnya nambah ngeten manizdada ilman walam yazdadhu, dan sebagian riwayat walam yazdadhu apa zuhdan, nambah lam yazdad minallahi illa bu'da. Masya Allah, kepinginin duwe ilmu tambah zuhute, tapi nambah-tambah ilmu nih tambah seneng itu dunya. Pokoknya intine alaika bil amal. Insyaallah nak jenengan ngelakoni lan ngajarno ilmu sing jenengan gadai kok lak dikai kali Allah tambahan. Man amila bima alima warasahullah ilma ma lam ya'lam. Sampeyan mulang. Mergane napa? In tu'allim ma ta'lam yu'allimkallah ma lam ta'lam. Nak sampeyan gelem ngajarno sesuatu sing sampeyan ketahui, nanti lak dikasih kali Allah ilmu sing sampeyan urung pernah tahu begitu. Pokoknya intine dialap manfaat ilmune walau qalilan fa'mal walau bil usyrikaz zakati tahruj binuril ilmi min zulmati fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Mulane kathah kiai dulu niku mboten purun muruk kitab gede-gede. Alasane apa? Wong diuruk cilik era gelem nglakoni. Engko diuruki gede-gede tiwas susah. Sing cilik lakoni dhisik. Subhanallah, nek dirasakno ya bener. Kadang gede-gedenan tapi mboten wonten asare. Apa meneh kados wingi keterangan teng ad-da'watut tammah. Nek ana wong alim kok senengane men kowe jalan keluar perkara-perkara sing asline riba lan sembarang kalir. Khailah-khailah niku terus ini bukan orang alim tapi a'immatid dolal. Wingi ngaji ngoten lah, kaya ngoten-ngoten niku masyaallah. Wallahu taala alam.